Dolanan HP we. Dibeluk-beluk bojone balik kerja ora krungu. Alah, rumah masak barang kepriwe jane. Urung masak apa yang? Ya urung lah, aku lo ketis lo ngemek gawean, isu wis blonjo, umbah-umbah, atus karo ngosek WC, iki lo lagi wayar ngaso. Ya wis. Ora biasane lo yang sama nyahmen iki Bali, aku ya durung masak lah. Serku ngaso delok lagi arep masak, serku ngono. Sira ki ngopo to ya? Ngopo piye? Nek terapi sarapan saiki ya kono njaluk Marni. Marni sapa meneh, Jan? Tobat ira iki kok. Mbone ana wong ngomong ki dirungokno sik. Apa? Maksud nyong kowe nek urung masak ya wis ayo metu tuku njaba. Lah kok malah misu-misu, nesu-nesu napa? Walah ngono to ya, yo ngapura to nek wis nesu-nesu. Ya padha-padha. Ya wis ayo melu apa ora? Yo melu. Oh, dene. Kira nesu.